Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah jami'an nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah, amma ba'du. Dumateng sedaya para rawuh ingkang kawula hormati, wabil khusus keluarga besar Bapak Narso ingkang berbahagia keranten saat menika Pak Narso sebagai orang tua sampun guguraken kewajiban ingkang terakhir nggih menika ngrabekke anak ketika anak sampun cukup segala-galane, cukup usiane, cukup pendidikane, sehingga ne harapan doa ingkang paling akhir supaya maaf ngapunten Mas sinten namine Mas Trisnanda samangke anggenipun badhe mengarungi bahtera rumah tangga kalian Gusti Allah tansah dipun paringi kekuatan sehinggane rumah tanggane kalian Gusti Allah didadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki singkat mawon, wong rumah tangga lek menurut Kanjeng Nabi supaya dadi rumah tangga sing bahagia pertama. Mas Trisnanda dieling-eling jenengan sebagai kepala rumah tangga, khususe lan bapak-bapak sing rawuh wonten siang punika, yen kepengin rumah tanggane awet, ayem, tentrem, entuk badai gedhe kaya ngopo insyaallah kuat, sing pertama kudu ta'afuan, saling memaafkan. Iling-iling bojone jenengan iku dudu malaikat sing gaweane selalu bener. Lan kudu eling bojone jenengan iku dudu setan sing bendina selalu salah. Nanging bojone jenengan iku ya menungso sing kadang bener, kadang salah. Bapak-bapak nggih ngoten sing para rawuh wonten napa panggenan niki. Yen kita sedaya saged memahami pasangan kita niku menungso, sing menungso niku innal insana makhalul khata' wa nisyan, menungso niku panggonane salah, panggonane luput, panggonane lali, monggo kita sedaya peniru sifate Gusti Allah sing innallaha ghafurur rahim, Allah Maha Rahman Maha Rahim, Allah juga sugih pengampun. Insyaallah yang kita kaum lelaki, kita kepala rumah tangga wis sugih pengapura, insyaallah masalah sing teko kaya ngopo gedene kalian Gusti Allah bakal diparingi kekuatan kangge menghadapi. Ilang mboten saged. Masalah ilang mboten saged. Masalah akan selalu ada. Tapi yang kita legowo, sadar pasangan kita niki menungso kadang salah, kadang bener, kita ngutamake oleh njaluk ngapura, kita ngutamake oleh paring pengapura, insyaallah Allah bakar paling kesakinahan, ketenangan dalam sebuah rumah tangga. Amin Allahumma. Amin. Sing nomor kalih. Yen kita sedaya menghendaki keluarga kita niki sakinah, romantis, ora gur ketika manten anyar, ora gur ketika tesik manten anyar, moga resep selanjutnya kudu ta'awunan, kudu saling pengertian lan tolong menolong. Wong lanang ora kena egois, sehinggane rumangsa paling kesel dhewe banjur ora gelem ngewangi bojone. Semono uga wong wedok, ora kena egois rumangsa paling kesel dhewe sehingga ora ngerti kerepotane lan kekeselane wong lanang. Ba insyaallah yen menungso, yen bapak-bapak, ibu-ibu mengedepankan sifat ta'awunane, mengedepankan sifat saling tolong menolonge, insyaallah keluargane pun bakal jadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah. Terutama keluarga ingkang bini ajeng dibangun kalian Mas
tresnanda punika. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kang kula hormati, kula kinten niku nasihat singkat sing kula tukil, kula nukil, kula pindah saking dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang kula sampaikan siang punika, muga-muga niki kula akhiri kelawan donga, muga-muga keluarganipun Mas Trisnanda ingkang sampun sah dadi suami istri, ingkang dipun pajang wonten ngajeng kita sedaya niki, muga-muga kalian Gusti Allah tansah dijadahake keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah, atil jannah. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kelawan donga bareng-bareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, tak donga dhisik. Kedabung nggih, donga riyin. Yuk dipoto dhisik eno. Dipoto riyin. Nggih, niki granten pun dhuwur, monggo kita ndonga sedaya sareng-sareng bapak-bapak, ibu-ibu, setiap ana resepsi pernikahan pasti di enek tulisan biasane mohon doa restu. Lek restu kula nginten jenengan sedaya pun merestui, buktine panjenengan rawuh nggih to. Sakniki garek kewajiban sing selanjutnya napa? Ndongane. Masalah ngangkop ya lek nggawa lek ora ya ora apa-apa, nggih Pak. Nggih to. Nggih, niki kadae wis do kepanasan wis do ipit-ipit. Mun nek sedawan nek ceramah aku diseneni. Nggih. Pun monggo kita ndonga bareng-bareng. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Shalatan tumji nabiha jamil ahwali wal afat. Wa taqdila nabiha jamil hajat. Wa taqdila nabiha jamil hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rabbana arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna jitinabah. Allahumma rabbana sallimna min kulli afatid dunya wa 'adhabil akhirah wa min kulli fitnatid dunya wa 'adhabil akhirah. Rabbana yasir lana umurana fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bi siril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saking kula akhiri wa mumafik lakum tariq wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.